apik. Padat karya iki. Iya. Ayo wong ya iki sing jenenge bocah ngerti karo wong tuwa ngene iki. Tegese? Cukup dua kembangan. Nggih. Lho apa-apa kuwi ndelok situasi lan kondisi. Nggih, leres Mas Gareng, leres nggih. Ning iki bengi iki sangat istimewa bola-bali tak aturke ndi nyambut gawe ning tlatah Jawa Timur khususé Madiun. Nggih. Wis materi entuk, senenge ngati ya entuk. Nggih. Dados seniman niku bidhal makarya niku mboten mligi pados arta nggih Mas Gareng nggih. Betul. Nggih. Dadi ya mula kae di rikala pandemi ora perkara ora ana jobe sing marake stres. Sing marake stres iki perkarane panggung wayang kulit ora ana kuwi sing marake berat. Ngono. 2 tahun zaman semono. 2 taun lha upama perkara duit iki ngedol apa-apa iso. Yen ana sing didol. Iya, Niki matur nuwun niki dipun timbali nadyan jedah utawa spasine adoh ning wis tetep disyukuri. Nggih. Ya kaya piyai-piyai PG Rejo Agung kene iki malam hari ini juga bersyukur. Jare ngendikane para winasih sapa sing seneng bersyukur akan dilipat gandakan kenikmatannya. Nggih. Mbok menawa bar iki terus engko prestasine Rejo Agung saya ngrembaka, hasile saya apik, petanine saya makmur. Nggih. Tur nyatanipun menawi penghasilanipun pinggir jagung menika meningkat terus niki ingkang bejo mboten namung seniman tok lho, klebu kanca-kanca bakul ingkang sami dagang wonten ing Jawi. Lan ugi kanca-kanca penggemar wayang, tukang parkir, nyatane kabeh entuk daya saka pinggir jagung anggenipun tasyakuran kados sing ratri menika Mas Gareng. Betul, ning ya perlu diingat bahwasanya setiap manusia rezekine ora padha. Leres. Ingat manusia hidup di dunia ibaratnya seperti pohon. Tegese pohon. Pohon itu punya dahan dan ranting yang masing-masing ranting punya daun tidak sama jumlahnya. Itu menandakan bahwa hidup di dunia itu rezekinya juga tidak bisa sama. Leres. Tapi ingat, walaupun daunnya berbeda, kita akarnya dan batangnya tetap satu pohon. Oh iya, nggih. Leres. Iki suwancine metu ngene iki aku. Dadi yen nun sewu yen nggih gara-gara malah ilmu-ilmu sepuh ingkang medal Mas Gareng nggih. Nggih. Nah, iki apa sebabe? Beliau-beliau isih jenjem anggone mirsani. Karena merasa memiliki. Kayak ono kata-kata bijak. Kalau tidak suka jangan dilihat. Kalau tidak memahami jangan menghakimi. Kalau tidak memiliki jangan membenci. Karena beliau merasa memiliki, maka ya mencintai. Nggih. Kata mutiara niku jenenge. Iki ora mutiara, iki sagu. Malah saku. Tegese niki kata-kata bijak. Sing sosok dengan kata-kata seperti itu bisa membangkitkan semangat untuk kita menjadi lebih baik. Ngoten niku Mas. Ya wong aku ki ya delok nganu Mas, apa-apa ki beradaptasi dengan usia. Usia saya ki kudune wis mikir tekan semono. Mergo aku sudah siap-siap untuk nantinya saya pulang dengan bekal atau membawa apa-apa. Kayak sing wong sing kujur. Wong sing kujur kuwi ora mikir sok nggawa apa. Kayak ono kata-kata sing apik, Mas. Nggih. Jangan takut kita besok jadi apa. Jangan takut kita besok makan apa. Tapi takutlah bila maut menjemput kita, tapi kita belum membawa apa-apa. Iki kudu dipahami, mergo maut utawa kematian itu ibarat hujan turun ke bumi. Hujan turun ke bumi tanpa melihat kita sudah siap payung apa belum. Nggih. Dadi Mongko mati niku lek saka huruf MATI. betul. Yen pancen piyai cerdas MATI niku tegese piye?
Iki utak-atik gathuk miturut penemuku. Nggih. Upama salah ya nyuwun pangapura. Nggih. MATIM. Manusia semua akan mengalami karena itu takdir tidak bisa dihindari. Betul. A akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Bisa sewaktu-waktu, bisa masih jangka panjang. Nggih. T iki sing wajib dicatat. Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Yo Betul ki rahasia ilahi. Nah, melo iki inilah rahasia ilahi. Nadyan isih nom yo kita harus beribadah, berbuat baik supaya bisa kanggo sangu sewaktu-waktu kalau ditimbali ngarsane Gusti. Sing marai larang iki bangsa kaya ngene iki. Pancen mletik nun sewu pamikire Mas Gareng. Lah kowe arep muni mletik matane kowe kok. Ora ya, aku ngrumasani cah enom ora arepe murang tata karo Kyai Sepuh. Lho wong ya ora iki jenenge ora pinter-pinter ning wong-wong jare iki ora ketang saktrap, wong ki ngelmune kudu ana undak-undakane. Nggih, nggih. Ngono dadi iso ya kembali lagi tukar kawruh adu pengalaman sharing cara tembunge saiki. Leres, leres. Ngono. Sampeyan kula golekne kanca ya karo napa niku nun sewu kali greneng-greneng nggih kali nembang sawetawis. Emoh aku yang ngerasan-rasan moh. Masyaallah tegese aku karo sampean niki lho jagongan kepenak ngeten iki lho maksude. Jagongan kopine ndi? Ayo. Jare gathukane jane ya sapa-sapa ki jagongan. Banding Kesi. Lho, kesi sampun. Sampun mau. Aku sekali tempo aku pengen nostalgia karo bojomu. Iki tenanan kok guyon. Ya ora lho iki Tenan pengen ora ono nostalgia. iki cilikane iki sing ngomong aku iki. Oh iya. Lho ki kowe ngerti tegese sukesi. Ora ngerti aku bojone malah ra ero. Yo. Lek cara nuwun sewu sastra Jawa lho, suki luweh, kesi iki disawang sarwa luweh ngono kuwi. Lho iya. Ning artine sejatine sukses iki suki sukses mendampingi hidup Ki Cahya Kuntadi. Ora ya, terima kasih. Kek Lho ki lho. Keri lan orane Cahya Kuntadi gumantung sukses. Eri dhewe Siap dimaru. Piye Bu Kesi kuwi? Lho bener iki kandhane Mas. Sik to, apa kowe aja seneng-seneng. Siap yen dimaru, siap deplok. Aja aku Oh. sebut apa. Aja lho iki tenan lho. Ingat di balik kesuksesan seorang suami, di baliknya ada seorang istri yang hebat. Iki angel lho golek wong ngene iki. Sak donya ya mung siji kuwi. Wong iki mbok aku wani totoan lho. Sindan sakmene iki sing galak dhewe iki mesti. Sampeyan nek rong akrab, apa ngerti akrabe galake karo lucune, akeh lucune. Tenan. Iki jemuan to. Sing mau ya jemuan ya. Aku jemuan, dhek iki laya-laya karo dolanan HP. Aku ora nggo duit terus kangge ngamal. Juga sih aku nyuwun duit 50. Dilungne 5.000 malah. Lho. 50. Jare 5.000 juga sih. Ya ampun, ya sekeneke 5.000 nang kono lek manah ngono jare. Mosok infak kok manah ngono jare. Ya ora ya aja nganu, aja gegem-gegem karo wong lanang ya. Aja wong lanang ya sok-sok dilungi duit sing rada punjul. Dheweke lah ya butuh royal. Dadi sik to royal kok hae-hae Lah umume royal ki nakal lho. Lah kuwi wong sing kulino negatif. Royal ki intine kesenengan-kesenengan ki apa mesti negatif. Upamane jajan utawa paling tidak royal udut. Aja pikirane negatif, wong anggar pikirane negatif mergo kulino tumindak negatif. Iya. Sik ora Bu Kesi. Dinarian nggih kerep to bareng kali Pak Gareng nalika dados bintang tamu. Leres sanget dados Pak De Gareng menika senior ingkang sanget tresnani kalih para seniman-seniman nalika kula tasih alit. Iki Contonipun menawi kula riyen nderekaken suwargi Pak Unto Susmono saking Bandara Jakarta. Heeh, iki lho. Kula kalih Pak De Gareng niku teng bandara dituntun, maksudnya niku digonceng kok ndak ilang.
Ayo nduk ning bandara aku tak jajake. Mongko ning bandara iki larang banget. Padha karo aku to kuwi ning mall sampe yo tak tuntun tak gonceng tanganmu. Lah ora kak gonceng njuk kuwi apa-apa dek. Besok bojomu sinden kok maling. Ora. Oh, aku njupuk apa-apa kuwi dheweke yo iso ngukur. Lah iya. Mongko wis Ning saestu Pak De, jenengan ngendikan wau leres. Maka dari itu di balik kesuksesan seorang laki-laki ada seorang wanita yang hebat di belakangnya. betul. Mulane dadi wong lanang kuwi, Pak. Sampean kudu nganu lho, Pak. Apa jenenge? Apa? Kudu memegang dua kata kunci. Yang pertama, muliakanlah ibumu. Yang kedua, muliakanlah istrimu. Iki omong dhewe lho, aku ora ngajari lho. Lho pancen kuwi yo dosen omongane apik ya lumrah. Lah iya. Mula he tak omongi lek eneng sinden sing ayu, ora usah jarak-jarak. Betul. Lek jarak-jarak berarti sampean ora memuliakan istrimu. Ngerti? Wingi njaluk nomor HP-ne Presiden Ayu. Sapa Pak De? Bojomu njaluk nomor Njaluk nomor HP. sapa? Nomor HP-ne Presiden Ayu. Sapa? Wong Sapa? Aja kok aku kowe yo wedi no heeh. Jebule yo galak tenan ya. Iya. Lagi dikonoke wis meletus. Ora yen yoyok ki anu aku ngerti kok njaba jerone yoyok ngerti. Lho kuwi lho. Upama nakal ki ya pas lunga karo aku. Nah, aku seneng tandane tresno. Nggih. Bojo ki yen ora cemburu, ora curiga, berarti cuculan ora tresno. Betul. Weh, sugeng ejeng Mas. Nggih, saking pundi? Oh, maneka. Nggih. Langgam Bliwis Putih coba mumpung ketemu karo Sapa? Gendut Diajeng Candra Mulya. Oh, iya, heeh. Terus ya sing apal paseh temenanan ya si Candra Mulya Iya iki suwe ra tau petuk bocah iki. Ini ditenggani garwane niku Ndi? seniman hebat. Ndi bojomu ndi, Dok? Wis rasa ngerti. Wis rasa ngerti. Ora jare kowe meteng neh. Hah? Amin. Iya, iya. Pangestu ya Pak De. Iya iya tak pengestoni. Heeh. Iya iya iya. Nyuwun pangapunten. Apa? Jenengan niki wau mriki iki ngagem celak oli napa-napa kok blobor kabeh rumah satu. Ini tandanya orang yang bekerja secara totalitas. Jadi orang mawas apa sing penting nyambut gawe sing dihibur terhibur. Mas yo ndledek ngene. Jangan melihat wajah yang jelek tapi lihatlah hati yang bagus. Atine sapa sing bagus? Lho atine pitik lho sekilo saiki 2.500 kok. Salah. Apa kur semene-mene lho cah. Kok udah protes. Ajeng, aku ini undang apa ya? Sing luwes apa? Napa? Jenengmu kuwi Nami kula Diajeng Candra Mulya. Pun jenengan pripun lek ajeng? Diajeng. Diajeng ajeng ki mau. Gelem. Ki dimaui. Ora diajeng Candra Mulya. Diajeng ki wedok, Candra ki bulan. Mulya kuwi sing ngarani dimulyakan. Kowe ibarate kaya wong wedok sing wajahe kaya rembulan lan dimulyakan akeh sing seneng karo awakmu. Alhamdulillah. Rungokno wi Mas, akeh sih seneng karo aku. Bojomu Karo bojo aja nuding-nuding kaya ngono. Lah pripun to, Pak? Sing luwes sing kebahin tata krama. Pripun, Pak? Ngoten niku lho Mas. Ini mah jempol Oh, ora. ngono ya, ngene ya. Ngapunten nggih Mas Seno. sabar ya Re, sabar ya Le. Pancen di bojo ayu resikone ya sing ngono kuwi. Nek ya. apa tasih kelingan ta Mbak Diajeng? Insyaallah nggih, Pak. Siap. Nggih. Iki lek sampean ra melu ora tau metu, yakin. Lagune apa to, Mas? Nggih lho. Bliwis Putih karyanipun Mbah Sukron Suwondo. Ya. Ya nak aturna nak coba kaya apa nggih tamba kangen. Ya Diajeng Candra Mulya. Meliwis putih kasrimpotan bisa ngalih Joko gandruk bangkit mikut meliwis putih
Iki mau judulnya apa, Nduk? Mliwes putih. Iki yen kowe kepengin ngerti kehebatane Ki Sukron Suwanda. Napa? Iki salakon iso dadi pirang lagu. Lah, Iki ya rangkeane saka lakon Angling Darma ya iki. lah Iki Mliwis Putih wis sak lagu ya Mas. Lah iya. Isih ana meneh. Batik madrim ono neh. Batik madrim, batik tulis, batik cat. Lah nek jenengan lah nggih remen sing sambung wanci dalu nika to Pak De? Apa? Sambung wanci dalu nika lho. Aku wis ora nyambung ya iki. Tenane. Kok alah kok dileme ora nyambung Lah kok. lah winginane telepon aku kae. Ih, Pripun Pak Haji? kowe omong kaya ngono ki yen perkara bojomu nesu tak tataki. Nek yen bojoku sing nesu aku kalah. Ayo Bojo- wedi wong gedene semono. Lah bojoku ki anggere wis nesu mekrok. Ngono ki marane aku terus diingkremi netes. Lah ning ngoten niku nggih piyayine jenius lho, piye napa? Sapa? Bu Kok jenius piye? Iya lah wong aku dadi sampel make up lho dhisik ya. Ah, iki mbiyen makeup manten bojoku ujian ya iki. Kula, Pak. Modele ya diajeng iki. Ya dibayar ngono Jeng. Kalau wong bojone dagelan mampu kok ora bayar. Nggih, Pak, dibayar kula. Dibayar. Selawe. Wah iya. Omone arep dikai 50 ning karo culek matane. Ora wong. Nek sing baku wis ya matur nuwun saiki ya bojoku wis lumaku. Banter. Bu Sri Rahayu SE. Iki- Apal wong kulino transfer aku. Aku iki tenan kok. Aku iki dagelan sak Indonesia Raya sing paling tertib aku. Ah iya percaya aku. Nampa dhuwit ki ora tau mlebu rekeningku dhewe ya bojoku kuwi. Napa nggih? Ah, Lah wong terus jenengan lek ajeng medal tumbas bensin, tumbas napa-napa pripun? ya ngene. Ya lho. Anu, lo tertib do tanpa ditertibkan oleh istri saya tidak akan bisa lagi iki ya tak omongi ya. Nun sewu iki aku ora elek-elek ning kenyatan. Seniman dulu itu mayoritas hidupnya tidak bisa berkembang karena manajemennya kurang ketat. Ibaratnya entuk saiki entek mengko, entuk dina iki entek sesuk. Lah tak siasati kanthi aku ndek bojo kuwi apa-apa tak pasrahke bojoku mergo aku ora iso memanage keuangan. Oh, ngono. Lho iki perlu dicontoh kaya ya barang iki kudune matur nuwun dicekel kesi. Lah aku matur nuwun banget, Mas. Nek ora dicekel kesi ya ora iso masak. Wah, Hancur ya Reng ya. hancur. Lah ya jenengan ki sajake kok ya ninggal weling terus ki selak arep nendi. Le. Bojomu ben ana obat tidur le. Kulino lek antimu kuwi mbiyen. Oh, bocah iki iso ora ninggal weling. Lah apa ngono kuwi? Kira ngrasake ta? Ora. Kematian tidak harus yang tua dulu. Kowe aja omong ngono, mungkin sing tak weling kuwi sing bakal disiki. Oh nek ngendikane Pak Yoyo kan ora ndang mati aku. Ngapa? Lah KTP-ne seumur hidup. Oh iya ya. Piye to? Tak kira nek pembaruan KTP ra ono, ya iki kanggo selawase. Aku ki tahu lho KTP ku tak gone kecamatan Pak niki diperbarui. Alah sing ajeng nyelaki sampean penduduk mriku nggih sinten pun niki dienggo terus ngono iki. Wah aku yo dadi kan saiki ono berlakune lho KTP ku. Nggih matur nuwun Mbak Dian. Matur Nggih, nuwun, Mbak. sami-sami. Wah, saya moncer bocah iki seneng aku anggere ana seniwati dadi ngene iki. Iki genti genduk Hani Kusuma. Lah aku sosok iki aku anggere entuk bintang tamu anyar. Ngono sinau lho. Nduk. Goleki TikTok-e, goleki YouTube-e. Iki spesiale bocah iki lek ngopo tak goleki men aku ora kewirangan. Sampean apik banget yen joget jaipongan. Ha, nggih. Wah, Nyuwun padha- laras, Padha aku ya pas nonton kuwi. Heeh, jogete karo sampean iki. Ora dudu. Pasijen kok, pasijen. Ora kok. Ora pasijen. Ora tahu rekaman mong ora tahu jen. Nggih. Nyuwun pelok kemawon Mas, nggih. Ya, betul. Saka intro cantrik niku asnaminipun. Sulis, telok. Cakrik. Anu dibuka ngangge jangkrik. Monggo diaturake men khusus mbeksa wae, nggo sing nembang Madang Karabinya.
Monggo diaturake saking Saron. Yuk, Ayo dados. kene, Dok. Yuk. Bae mirsani, Dok.
jumeneng rumiyin Mbak Ani. Ngabehi to iki. Ngabehi yen tembunge. Heeh. Swara, rupa, joget. Iki sing jenenge paket komplit ya iki wis. Wis kari iki kes apa COD? Kula pay letter. Oh, peleter to. Waduh Jan. Ya muga-muga semakin berkembang ya, Nduk. Amin nggih pangestunipun. Ditlateni. Aja golek duit sik ning golek uang ya. Napa? Bedane apa duit karo uang? Lah nggih. Beda basa Jawa karo basa Indonesia kok. Yen ngendikane Pak Anom kae, golek jeneng sik yen wis entuk jenenge mara dhewe ngono. Oh, dados senes jenenge riyen nggih. Jenenge dhisik no. Jeneng dhisik lajeng engko jenenge nusul. nggih. Nek ya untuk sebuah karir aja kesusu omah-omah ya, Nduk. Nggih. Tapi kula pun gadah omah kalih niku ten dia. Iki saiki iki telat ngombe obat kok piye to? Saestu niki. Pun omah-omah kula kalih. Maksudnya omah-omah ki berumah tangga. Oh, berumah tangga. Heeh. Soalnya ning omah kae omah jangkrik karo omah keong dudu ya berarti. Iki salah panitia iki. Oh, salah. Lah jene wong takon adile lak diwangsuli to. Lah nggih. Ya telu ning omah-omah ki ora omah keong, omah jangkrik. Lah napa? Omah-omah ki berumah tangga, omah sing lumrahe dipapan panggoni karo menungso. No, tadi ojo kesusu duwe bojo. Oh, ngaten. Nggih. Ngono. Ya, Nggih. demi karir, tapi kalau memang wis wancine ya monggo. Jangan ditunda-tunda karena itu ya sebuah ibadah. Ya. Aduh, bejane sing duwe bejane. Saya Terakhir ya Mas Gareng nggih. apa? Menika lali janjine, ayo dikeroyok karo sinden-sinden Madangkara. Ayo. Dian Mbak Winong, terus Mbak Tri Hastuti Retnowati. Dadan ayu-ayu tekan kene goran nonton wayang ngopo ayo. Apa iki? Lek engko bengi dhewe bekerja tenan doan engko bengi tenan. Heeh. Kabeh bekerja. Ayo. Ya Pokoke engko awan turu lho, Mam, awan. ayo ngadeg kabeh ngadeg. Mbak Dian, Mbak Tuti. Lah iki diajeng ki. Lah wis nembang kok ora apa-apa. Urung-urung. Kowe arek di. Kowe yo kowe maju. Piye? Maju kene. Maju rono to. Aduh, wah. Sidan matane pucet. Kena tenan ta, Reng? Pidak tenan kok. Pas Lah, lho ora apa-apa dipidak sindani ora apa-apa nak dadekne. Pidak sidan ya. Memangnya aku ndok. Tidak. Lah kan duwe ndok. Oh, ora maksud iki mateni dak ndok kae lho kok. Tindoke aku ndelaki. Apa? Lah hani. Aja. Ora pareng ya. aja didelok kok ndak ora netes. Wis kopiorno. Kopior iki degan. Sepurane ya, Dek. Aku pecicilan ya, Dek. Kan biasane yo ngene iki. Kadung loro kok sepuro. Iku tak tambani, Nek. Hah? Kok biasane kok tak tambani. Iya, bonus ya. Iya. Monggo dalam lagunya Lali